Satu, dua, tiga, action. Hampir ngerti. Sing mencas mencas koyo ayu ayu kok. Hampir ngerti nih. Mbak yang ngilu. Ini kurang. Opo. Mak aku nek ngono kuwi. Berapa? Ini. Rin. Satu, dua, tiga, action. Satu, dua, tiga, action. Satu, dua, tiga, action. Ngomong apa terus kiri? Taruh. Ngomong apa? Mulai mana karena aku? Ngomong apa kiri? Satu, dua, tiga, action. Nang apa? Njuk nang apa? Aku ya ora studi ora bayaranmu. Kok cara dikek ya ora studi. Dri. Ning madhepe rene. Mbok ngelingi nalika jarene pek bojo. Mbak Yu. Piye piye piye. Tantang. Dudu engko jengkel. 1 2 3 action. Ngopo? Yo nang apa? Nang apa? Aku ora wedi. Aku ya urung tau nampa bayaranmu. Ker aku ya ora studi. Mbok ngelingi. Biyen kae nalika sampe Mbak Yuni aku kae. Piye piye? Wis, wis. Ora usah mbukak sing kaya ngono. Kaji 2 3 action. Wis, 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 wis. Wis, ora usah ngungkap barang sing wis liwat. Kuwi iki barang wis liwat, wis ora kena diungkap. Sing penting saiki kuwi dadi timbuku apa ora? Nek kok ngono. 1 2 3 action. Wis, wis, wis. Sing wis ya wis. Saiki tak tegasi. Kuwi rek milih dadi timku apa ora? Kok ngono? Prek aku nek kok ngono. Lanjut terus. 1 2 3 action. Piye? No. Tapi didelok sik. Tak aku iki tak titani dhek iki tak delok kok rada karo aku piye. Sing wis ya wis, sekon sing wis ya wis ya. 1 2 3 action. Wis wis wis. Sing wis ya wis. Saiki tak tegasi. Kowe kira melu aku apa ora? Arep dadi timku apa ora? Sing wis ya wis. Saiki ngomong kuwi. Tak tegasi. Kowe arep dadi timku apa ora? Nek ngono aku prek. Piye? 1 2 3 action. Priye? Prek. Priye? Prek. Cut. 1 2 3 action. Piye? Prek. Priye? Prek. Cut. 1 2 3 action. Priye? Prek. Priye? Prek. Priye? Prek. Ah.